Nang Medan, dua pemuda ditangkap polisi karena tuku pertalit 20 liter nganggo jeligen. Terancam hukuman 6 tahun dan denda 6 miliar. Bayangno, 20 liter ajine piro? 200.000, iya to. Nek dheweke arep didol meneh, bathine seliter 2.000, heeh to. Nek ngecel kan 12.000. Kuwi gur 40.000 bathine. Mosok terus dendane kok terus 6 miliar karo hukumane kok 6 tahun ngono nalare piye ngono lho. Ya ngono kuwi aja dikebyah-uyah. Ndelok permasalahan ki ora dipukul rata ngono kuwi. Lah nek kecuali sing tuku wong sugih, pengusaha, omsete triliunan, mborong pertalit ya to. Berjuta-juta liter ngono dendane 6 miliar oke lah. Aku setuju nek ngono kuwi. Lah iki lho rakyat jelata, rakyat cilik pengen golek bathi sithik. Isone dodolan bensin ya to. Bathi 40.000 lah ya gur cukup dienggo tuku beras to jane. Beras karo lawuh. Ya nggo urip sedina. Kuwi paling ya nggo bantu-bantu wong tuane to paling to. Terus nek cekel di denda 6 miliar terus arep bayare ya arep nganggo apa ngono lho. Jerigen kuwi lho diseni dhuwit digen 20 liter diseni dhuwit kuwi lho. Mosok 6 miliar kan ya ora masuk akal to. Apa gawemu undang-undang kuwi mbok sambi karo mabuk mendem ngono piye he?